roh kowe. Sinau ning dina ki kenek kanggo ngonceki wong urip. Contone sinau ning dina Senin. Wong aja bosen karo unen-unen. Ngrungokno pitutur luhur mawi doh kasanah kanggo siraman rohani. Wah, Senin, Selasa, sela-selane uripmu gunakno kanggo sedekah. Wong sedekah ora lokak malah kebak, ora wutah malah wutuh, ora roboh saya bakoh. Wah, Rebo Dik. Rebo kerep sinau ben ora bodho. Wong nek gelem sinau mesti ora bodho. Terus Kemis Luwih becik mingkem timbang kowe omong lamis. wong wedok-wedok lho biasa cerewet-cerewet kuwi. Aku ora tau wong wedok-wedok lho sing kudungan klemis-klemis. Jumat jumbuhno karo atimu. Apa wae iki bener apa luput takono marang hati kecilmu, hati nuranimu. Kuwi mesti bener. Sabtu kuwi tegese insapo barang sing kewetu. Hari ini harus lebih baik daripada hari kemarin, hari esok harus lebih baik daripada hari ini. Sabtu Dek, Minggu. Lah Minggu kuwi tanggal bangcah sekolah prei. Lah tegese lho Pak. Prei ora tau sekolah we Minggu tanggal abang.